saka guring Banjaran Nom sampeyan nulungaken jangga niringaken Karna ngranti rawuhipun Sang Prabu sinten ta ingkang kidherek ngestreni anamung para sinatriang bagus saha para putri ingkang candra kandya methik.
Sita Narendra alus bebudene tepo pampining para wanita sak Banjaran ayo rupane kaya dari kang lagi mangijo antah melok-melok kaya sekar para es kaya gemebyaring tansah ana luka gemebyar angebah pemandang para kawula sapadyan dados ketik permanep ayem yoning sangat wonten ing kantor Banjaran Sumangga Wisnu Prabu katur dumateng para saka guru, para warangka dalem ugi para kawula praja Banjaranom. Praptanya sesemen agung sinuwun Prabu Kusumaningrat ingkang sampun lenggah wonten kursi gading Maesa Danu pramila ing kalenggahan paseban agung praja Banjaranom kabuka.
Kakang Kyai Trimbalan dawuh yang Sinul Prabu nyungsun pawartos kados pundi ngendika dek nalika semanten kawula utus ngersa panjenengan dalem tilik wonten ing desa Madesa paman kepara kunjuk matur nyatanipun yang Sinul Prabu sedaya para kawula boten wonten ingkang alok kekirangan sandang papan saha tedhang napa malih dhateng para kawula desa Curah Jati nyatanipun sami sayuk rukun gembah ripah loh jinawi karta tata tuwin raharja yang Sinul Prabu kula kemutan dek nalika semanten aturipun para pinter nggih kados pundi negari menika umpami kreta kawula pun umpamaaken roda kreta tanpa roda kula kinten tanpa guna kreta tanpa roda sami kemawon namung boten saged obah pramila antawisipun kawula minggahing dumateng santana ingkang kula suwun ingkang guyub ingkang rukun menapa ingkang dipun kersakaken kawula kula bodhoaken dumateng ndika panjenengan paringi menapa ingkang dados gegayoanipun para kawula paman panjenengan sampun kuwatos yang Sinul Prabu piatur piandhal badhe kula estakaken wonten ing Praja Banjaranom sawatawis monggo ngaturan lenggah ngesti dawuh piyatan Jayapati Trimbalan dawuh kula jeng sinuwun sesanggemamu kabisi pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem anggen kula nindakaken jejibahan mimpin sedaya para prajurit kasunyatanipun sedaya boten wonten ingkang mancai dawuh panjenengan dalem malah sedaya sampun junjung dhuwur asma panjenengan dalem supados panjenengan lenggah wonten ing kursi Gading Maesandanu jeng sinuwun sira pinangka bentenging negara maju lan mundure kukuh ana ing Banjaranom amung gumantung ana ing diri pribadi mojo nganti ing mangkone ana telik sandibaya kang bisa lumebu apa maneh bakal ngrusak pranatan ana ing praja aja nganti lirwa ing dawuh sira kudu rina kelawan penginjaga kasugengan ana ing Banjaranom kene ngestakaken dawuh dek sinuwun sawetara lungguh kepenak uga marang sira Pati keparung kunjuk matur mugi ana bena ing deduka Sinul Prabu anggen kula nindakaken bab sesanggeman kula wentah sedaya para taruna ugi prajurit enggal anggenipun kegladen wonten ing alun-alun paprangan tangkis tumangkis saha sabet sinabetipun gegaman sedaya kala wau mboten wonten ingkang ngujiwake dawuhipun panjenengan dalem Sinul Prabu kuku ana sesanggemamu keng kaya ngono tetela nggone roh
ngesuki kawibawan ana ing praja Banjaranom pecahing dada wutaing ludira sumpahing prasetya dek nalika semana ingsun uga isih kapirungu yen to wis paripurna nggonmu nindakake sesanggeman sawetara lungguh kepingin ngestaken dawuh kemarang sira Narantaka dawuh sikatimbalan kula jeng Paduka sesanggemamu wis padha paripurna dinten kalenggahan punika kula kinten boten wonten ing lirwa ing penggawi sedenipun para prajurit ingkang wonten ing tepis wiring Kadipaten Banjaranom yen to sok sinten kewala mlebet wonten ing leladan Banjaranom boten ngasta kawujudanipun tapak astanipun panjenengan dalem sambi sengkut gremekut paribasan kinepung boyo mangap kula kinten boten wonten ingkang kumawantun robet damel risaipun tatanan jeng Paduka gedhe uga abot banget sesanggemamu ngesuki kawibawan ana ing praja Banjaranom ngesti jago ya wis pinangka sira wakiling para kadang-kadang sentana sawetara lungguh kekepenak Retna Kumala Kula dawuh Rama Rama pun bakal niti pirsa ngenani babagan sasanggemamu ngenani babagan ana ing kapungkuran uga nggonmu gegladen maringi pituduh marang Ban Wiyata Ceti uga pramigarining nata kaya ngapa Nduk Kajeng Rama pepundhen kula anggen kula nindakaken bab pakaryan Rama mimpin sedaya para kadang-kadang kula mandhapipun dhateng Emban Wiyata Ceti anggenipun nindakaken pakaryanipun sedaya boten wonten ingkang nglirwakaken dawuh panjenengan dalem Rama sedaya sami pringkel ugi trengginas trampil Rama kaya ngono Genduk Retna inggih ya Rama pitaya marang aturmu keng iki dina wis sengkut gumregut nggonmu nindakake sesanggeman ana ing kapungkuran sawetara lungguh kekepenak ngesti dawuh panjenengan Rama Ragil Retna Sari kula kasinggihan dawuh Rama nggonmu nderekke kang mbokmu iki dina pun Rama bakal niti pirsa kaya ngapa Genduk apa wis padha paripurna kabeh nggonmu nindakake sesanggeman Kanjeng Rama anggen kula nderekaken sedaya kang mbok kula nindakaken bapak karyan sedaya menika sampun karampungan Rama napa malah anggenipun sami gegladen olah kridaning kabudayan langen besan ugi joget srimpen sedaya menika tansah kathah indah-indahanipun ngenani babagan seni budaya kowe wis wasis Genduk sedaya putri panjenengan sami prigel Rama yen kaya ngono bakal ndak todi ing dina kalungguhan iki paring pahargyan ngesakaken dawuh Rama wiwitana ya Nduk minangkani pamundutan spesiale kagem pandheman ingkang wonten live streaming sedaya kemawon ugi Bapak Ibu tuan rumah kari ketiki lakone urip iki maju salah
mundur salah arep belok saya susah ison sing ngerti kudu kelendi maneh nipo tangi sun bertahan sampai sun kekawara iki kabeh mung mergo egois sun lan riko masalah sepele dadi perkara gede ngomong welas ngomong sayang mung dadi kenyang lambe pungkasane bedo ambi nyatane setino dino tukaran sing ono putus-putuse jaluk pegat ngajak bisa ending wis podo gedene podo dewasane ayo ditoto maning klendi apike ison sing ngerti kudu kelendi maneh tipe tangi sun bertahan sampai sun kekawara iki kabeh mung mergo egois sun lan riko masalah sepele dadi perkara gede ngomong welas ngomong sayang mung dadi kendang lambe pungkasane bedo ambi nyatane sedina dino tukaran sing ono putus-putuse jaluk pegat ngajak bisa endinge ngomong welas ngomong sayang mung dadi kendange ambe pungkasane bedo ambi nyatane setino dino tukaran sing ono putus-putuse jaluk pegat ngajak bisa endinge wis podo gedene podo dewasane ayo ditoto maning klendi apike ison sing ngerti kudu kelendi maneh tipe tangi sun bertahan sampai sun kekawara iki kabeh mung mergo egois sun lan riko masalah sepele jadi perkara gede ngomong welas ngomong sayang mung dadi kendang lambe pungkasane bedo ambi nyatane setino dino tukaran sing ono putus-putuse jaluk pegat ngajak bisa endinge wis podo gedene podo dewasane ayo ditoto maning klendi apike spesial kagem Mas Iko. Dudu bisae hangson tangisi kadamune iku
Ye. peteng sing katon lintang tetes tetes yanyu moto iki krono riye mandek rengati nang di panggone arep sun gowo yen spesial kagem Mama Reva, spesial kagem Bapak Ibu tuan rumah. Gowur megoni nong dhuwur, goku megoni melaku, iring-iringan yo bebarengan, tonggo-tonggo yo padha nyambyang. Nong kulon temetes elo, nong wetan temetes gede, padha plonjoran rondo trejesan, kedelake jadi kesan. Gotong-gotongan teko ambulan, awak riko nyang jero puntilyan, rasane ati kari sing tahan, nawang riko ingsun tangisan. Sijine kembyang ana ring taman, ison bucolan son eman-eman, saiki ilyang merko suryatan, alam sadurunge mekar. Nong kulon temetes elo, nong wetan temetes gede,
podo plonjoran podo tretesan ketelane lo dadi kesan gotong-gotongan keto ambulyan awak rikonan jero putilian rasane ati kari sing tahan nyawari koi sentanisan sijine kembyang ono ring taman bisa pujalan saneman-neman saiki ilyang mergo suryatan alam sadurunge mekar sentuh ngatakan di koreng kono meski diterima kuasa seni pelajaran di koreng kono mungkin diterima hang kuasa sijine kembyang ono ring taman ison pujalan saneman-neman saiki ilyang mergo suryatan alam sedurunge mekar kone nong dong aku megone malaku iring-iringan kebebiarangan tonggo-tonggo ya podo nyambyang nong kulon tometes nong wetan tometes gede podo pancoran podo tretesan ketelane lo dadi kesan gotong-gotongan keto ambulyan awak rikonan jero putilian rasane ati kari sing tahan nyawari koi tangisan sijine kembyang ono ring taman iseng pujalan saneman-neman saiki ilyang mergo suryatan alam sedurunge mekar sentuh ngagakan rikoring kono cakeran kuoso soni pasakan rikoring kono mugi diterima hang kuoso menangkani pamundutan nyuwun welek monggo Pak spesial ini kok kampung kasar Pungkasan Det sing kira ana welet aduh sing ana denine sing kira ana welet aduh sing ana wong apa-apa ojo menawa riko ojo golek perkara mengko tak kobo tuyas melonyo tuyas jadi ajo oh kita
Gendhok Retnawati. Ingki. Ya kaya ngono keng kawastanan swarganing urip. Putra kabeh mituhu pasuryamu uga ayu. Sesanggemamu uga wis paripurna kabeh. Kena kawastanan besok bejo bejane keng duweni garwa. Jalaran wis wasis nggone nindakake sesanggeman gendhok. Ingki Rama. Tak puja lan pujekne marang ngarsaning Gusti muga-muga besok nggonmu diwengku dening Sinatriya kang duwening tanggung jawab uga duweni gedhe rasa katresnanmu kelawan kowe gendhok. Namung pandonga panjenengan ingkang kula suwun Rama. Iya sawetara lungguh kabeh sing kepenak. Mangestaken dawuh. Pangapunten dalem sewu jeng sinuwun. Iya. Nampi aturipun prajurit ingkang mapan wonten paregolan. Heeh. Yen to dinten kalenggahan wonten tamu ingkang badhe marak seba ngarsi panjenengan dalem. Ana tamu kang bakal marak sowan iki dina. Cinta Tak keparengake yen to kaya ngono kantinen. istakaken dawuh. Bola voli barang loh. Kalane ku aduh. Siji desa mawa cara nggih Rama. Dadi ora padha adat paklui. Unik Rama. Unik. Nggih nanging kula remen. Monggo bisa nak katuran barang. Wis taken dawuh.
Nuwun sewu Gesana. Bilih wonten keparengipun kula badhe nila krami sinten ingkang dados sinambat wewangi Gesana. Ugi saking pundi pinangka panjenengan Gesana? Minangka kula ingkang dados sesembahanipun ana ing praja Giling Wesi. Kula menika ingkang paring asma Kala Dahala. Kala Dahana saking praja Giling Wesi. Menika leres kondur dumateng panjenengan menika sinten? Kula pun Kusumaning Ngerat ingkang nyetir roda pamrentahan wonten ing Banjar. Waduh, Maha Prabu Kusumaning Ngerat. Pangapunten dalem sewu Maha Prabu. Ngantos kula miyak Paseban Agung ana ing Banjaranom. Cekak-cekapipun sejatosipun wonten kawigatosan Maha Prabu. Kados ngaten rawuh dika wonten kawigatosan. Menika leres Monggo to Sang Maha Prabu bilih boten kabebeling wadi. Kawigatosan ingkang ndika asta panjenengan bikak ing samangke mbok bilih kula saged paring sabiyantu kaliyan ndika Sang Maha Prabu. mugi-mugi panjenengan saged sabiyantu dhateng kula. Awit kawigatosan menika kula badhe nglamar salah sawijining putri ana ing Banjaranom Maha Prabu. Waduh. Bejo kemayangan putri ingkang badhe ndika kersakaken pinangka ndika sengkakaken ngaluhur pinangka garwa prameswari. Sang Maha Prabu bilih mboten kawratan sinten putri badhe ndika kersakaken. Menika ingkang paring asma Retnosari. Sinten? Retnosari Maha Prabu. Retnosari. Leres Menawi kula emut-emut Retnosari leger genthonging praja mboten wonten kalih namung setunggal anak kula. Waduh, Retnosari menika tasih putra panjenengan. Waduh. Pangapunten dalem sewu calon bapak maratuwa. Calon anak lanang mantu. Ya saking bungahe yo ngene to, Nduk. Sajaipun mantun ngombe jamu Rama. Pangapunten Maha Prabu. Menika ingkang pundi to Retnosari? Nah menika putri kula pun Retnosari. Nduk sawatara Cengkara ya. Cengkara Dajeng. Piye edian. Senajan to netra kumlereng ning genah. Jebul ayu tenan. Ora rugi lek ku gadang-gadang rina kelawan wengi. Diajeng Retnosari. Kula dawuh sinuwun. Wis midhangetake apa kang dadi aturku? Sampun. Teko kurene bakal mboyong sliramu, tak boyong ana ing praja Giling Wesi ya. Inggih sinuwun. Manuta. Ngaten lho sinuwun. Kula menika ateges kadang ingkang ragil. Mila kula menika kok napa mboten sekeca saumpami kula nrami kalian panglamar panjenengan.
jalaran sedaya kang mbok kula dereng wonten ingkang sambut switaning akrami. Lek perkara kuwi urusan mburi. Ing saumpama bisa kasembadan ingsun kelawan sliramu bakal daup dadi pinanganten lek ya kang mbokmu menak ya milu to. Sinuwun Klono Dauna. Cekaos kemawon. Sejatinipun kula mboten gadhahi tresna kalih panjenengan. Lho. Babar pindah kula mboten gadhahi rasa tresna kalih panjenengan. Mila sinuwun Klono Dauna, panglamar panjenengan kula tampi. Wedian panjenengan putih. Retnosari. Dawuh. Wis nampik panglamarku ning dinane iki. Apa wis mbok ting-tingi tenan perkara kuwi Retnosari? Sampun sinuwun. Padha karo kowe ora ngeman kawula ana ing Banjaranom. Tugasipun napa ingkang panjenengan kersakaken? Retnosari. Dawuh iki. Dinane iki ora nrimakake aku kelawan kowe. Wis nampik panglamarku. Mula Banjaranom bakal tak gawe karangan prajurit. Waduh Kanjeng Rama, yen ageng ing pangaksami Rama. Kunci kula mboten gadhah rasa tresna kaliyan sinuwun Klono Dauna. Retnosari. Iki Yen to pancen kowe ora duweni tresna kelawan si Klono Dauna nadyan dhewek iki lungguhing Nalendra ana ing praja Giling Wesi. Jere kang mbokmu bakul rasokan Giling Wesi. Puna Rama bakal mbaluwi apa sing dadi gegayuhmu jalaran wong jejodohan kudu mawa tresna. Yen kaya ngono, Nduk. Ing dina iki ayo padha munggah ana ing Datulaya pamit marang ngersane Jawata. Ayo.
Gundul. Dol.
Banjaranom. Oh, Banjaranom. Nek pancen kowe lanang priyangga. Hak, kowe pancen lanang priyangga. Aja mung siji regane ati. Aja mung siji lengagane ati. Saandane maju kabeh. Sakandane maju kabeh. Pancen Seti Mandra kuno, aja mung kowe. Ayo ratune wana ing Jaya maju kabeh. Tak pateni kabeh. Ya ngomong wedi. Ya nesu di. Lah diwarai nesu ya. Bocah padha minggir. Iya. Bocah padha minggir. Iya ya, Dul. Yuk. Ayo keparat. Oh, wong Banjaranom. Kurang ajar. Wong Banjaranom. Keparat, Kang. Hei. Aja mung siji, Biro. Tak wani kabeh maju.
Oh.